rewangi Mbak beteti opo dibeteti iki lho Le opo lho iki lho iki lho Le iki suka dibeteti kayak Yulek betet iki lek suketi nggo wangkil lho, Mbak. Ke wangkil ki opo to Le? Wong arep kabeh kok. Iya. Suget ngono lho. Terus nyawang. Yulek betet ngono nganggo wangkil lho, Mbak. Akhirnya betet tengu. Gelem lamun nang rewangi ngono. Ya.